Aku dhewe dialebono karo kiai kakung sing kowe bagus. Kuwi rasane ngerti ku wong sombong. Yo bareng sing alebono ki kaya kowe sing kaya. Dasaripun jebule wong ayu kritik kok matis. Kowe yo ra dhisik. Tono. Apa? Apa? Putri Cahya Ningsih, suarane iki pun suara pilihan. Nggih. Kawan bayi. Nggih. Lalu lho. Sapa sing kok gandeng? Jenengan. Ana sedih aku. Ayo kan. Ojo tansah. Ditawakno bokonge. Apa? Oh iki lho. Lah tak kira mbok glayani iki mau. Wah, enak to tak grayangi. Lah, Aku iki Joko lho. kowe kuwi? Iya. Joko. Lho. Kowe Joko ping piro? Joko ya lagi sepisan. Seminggu lagi sunat lagi hari. Kowe kuwi? Iya. Jagat bani. Yo Joko kok semene iki dudane sepiro? Aku ojo mikir budo sing penting kowe iku tak oke wong Joko. Iki ngene ya samasa. Jenenge ngomong sapa kok lali aku? Aku mino kok mino jare. Sapa jenenge? Sapa menang? Sing barok.